Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, kepanggihan kalih kula Anita Bidatuningsa ing pawarta basa Jawa ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan kacilakan lalu lintas ing Indonesia. Sumangga sami mirsani pawarta punika. Kacilakan kedados wonten Ratan SMK Negeri Sekawan Kendal. Kacilakan kasebut dhewehi setunggaling tiyang pesepeda motor. Kacilakan kedados kala nalika motor ngebut lan wonten tiyang badhe mlampah ajeng nyebrang. Motor banting stang dhateng tengen lan dheweh. Kedadosan punika boten ajeng kedados menawi supir motor boten ngebut lan tiyang sing badhe mlampah atus-atus. Mungkin boten kedadean kacilakaan. Pengendara motor kasebut luka wonten sirah amargi boten ngagem helm. Kinten-kinten kados pundi kronologi kacilakan kasebut? Mau ana wong pengen nyebrang lan jembatanane saka arah kidul. Ana motor ngebut. Lan wektu pengen menghindari motor ilang kendali lan nabrak siji wit. Mekaten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.